wonten ceritane mboten kok dinamakan Ngasinan? Nek Ngasinan niku kula dereng dukun niku tanahe sing seradi asin dukun napa kula kirang-kirang paham kula nek Ngasinan niku. Yen versi guyonan wonten derek kula mboten nate anu niku. Nggih alhamdulillah dereng nate. Mangke kawan-kawan kula nggih ajeng tanglet kenapa kok diparingi nama Ngasinan niku. Mangke untuk penggalian data orang-orang yang lain mangke nggih. Narasumber mangke saged ditemukan nggih mangke. Nggih, betul. Nggih, sakniki masuk di anu Pak nggih. Kepala desa. Nggih. Nyinggung tempur. Berarti tiap wonten pencalonan kepala desa niku selalu sowan mrika ngoten nggih. Nggih, selaku calon nggih. Calon pundi mawon jenenge wargane nggih harus disowani Pak. Memangnya niku harus jenenge wong arep ana napa niki punya niat istilahnya kan ya minimal nguwongke wargane. Lah niku bahasa sing paling jero ya niku. Nek ra nguwongke walaupun pripun kan jenenge ora diwongno wae. Akhirnya otomatis nggih mau tidak mau kita harus sowan di rumah-rumah warga. Baik di tempur Warugunung juga iya, tempur iya Ngasinan juga iya. Nggih. Pak ini jenengan masih ingat nggak kepala desa dari dulu sampai sekarang? Nah, sekarang kan tetap gitu. Nggih. Nek kepala desa pertama yang terlacak. Kepala desa nek namanya serati silsilah kepala desa yang pertama kali yang saya ketahui dari sejarah nggih. Niku dari anak dari Engkiat Bupati Lasem. Niku menurut sejarah Bupati Lasem punya istilah garwa selir teng Warugunung nggih. Salah satunya itu anaknya menjadi kepala desa di Warugunung. Pertama. Nggih pertama. Asmanipun? Asmanipun Pak anu sare kula serati lali wau marahe nggih. Nggih. Niku perkiraan tahun pinten Pak iki? Niku zamane Engkiat nggih. Sejarah Perang Kuning niku sejarah Perang Kuning teng anu Lasem memang. Nggih. Engkiat termasuk kan pejuang Perang Kuning niku nggih, termasuk Mbah Badawi Panji Margono niku. Sampai perang terus akhirnya meninggal, jasadnya dibawa ke Gunung Bugel Warugunung, dimakamkan Bontos Gunung Bugel. Niku ngantos tahun pinten niku putra Engkiat dados kepala desa. Wah, ngapunten niku mawon sejak kula niku nek warga malah mboten ngertos niku. Niku kula nate buka sejarah niku nate salah satu putra dari Engkiat dari istri selir Warugunung menjadi kepala desa di Warugunung. Ngoten mawon niku sing kula ketahui. Ingkang nomor kalih Pak inggih kepala desa. Yang kula ketahui nggih nate kula ziarahi niku Mbah Kiting. Niku nek tahun-tahunnya mboten ngertos nggih. Niku tempatnya wonten Punjul Mbah Kiting. Untuk periode tahun berapa non sewu tidak tahu. Setelah Mbah Kiting, Mbah Kaji sinten namine pokoknya katanya Mbah Kaji nggih. Setelah Mbah Kaji terus Mbah Soeb. Mbah Soeb nggih. Setelah Mbah Soeb niku Mbah Sakur. Abdul Sakur namanya. Abdul Sakur. Niku orang dari Sedan. Nah, untuk sejarah Mbah Sakur sendiri itu orang dari Sedan ke sini dan menjadi kepala desa di sini. Nah, waktu itu tempatnya nggih teng bae kula. Daleme. Nggih daleme nderek ngaup teng griyane bae kula sing kula nggene sing belakang niki. Tapi waktu itu teng timur menika wetane jembatan.
alhamdulillah yang memberi nama kula nggih Mbah Abdul Syakur niku duka dados petinggi saking ngriku nggih mboten kertas tapi ada silsilah teng mriku. Niku tahun pinten Pak iki? Pak Mbah Abdul Syakur sampai mulai 65 nggih, 65. Wah niki kula malah mboten mboten mriku. Setelah Mbah Abdul Syakur niku Pak Rubianto. Ini Mbah Abdul Syakur dua ngono. Setelah 65 niku sampai nganu, Pak. Sampai sekitar 85 Mbak Rubianto tahun bir, oke gak ono tua aja mereka. Nggih, perkiraan 80-an nih Pak nggih. Sampai 80-an terus ada periode diganti sama nggih sampai 80-an dukane pertengahan dukane apa terus pergantian sama Pak Nganu niku Pak Rubianto. Pak Rubianto. Nggih. 65 sampai pertengahan 80-an balik. Nggih. Soalnya 82 niku menawi masih Pak Abdul Syukur. Pak Abdul Syakur. Pak Abdul Syakur. Nggih. Setelah Pak Abdul Syakur terus Pak Rubianto 2 periode. Waktu niku nek Pak Mbah Abdul Syakur belum tahu periode-periode berapa nggak tahu tapi lama cuma waktu pergantian ini ya tidak tahu. Cuma nek setelah Pak Abdul Syakur Pak Rubianto 2 periode. Waktu itu jabatan 8 tahun. 8 tahun kali 2 berarti 16 tahun. Terus Pak Suharlin ya juga 2 periode. Yang Pak Rubianto mulai tahun pinten perkiraan 82. Oh iya Pak, kula nek ngitung matematikane mau ora tak. Nggih, nggih. Pak Lin iki masa Pak Rubianto, Pak Suharlin. Suharlin Nggih. Nggih. Sampai 2013. Sampai 2013. Nggih. Kemudian panjenengan Nggih, 2013 sampai sekarang kula. Muhammad Ridwan. 2013 akhir ya kula sampai sekarang. Nggih. Yen Mbah Kiting niku asli mriki nggih. Napa tiyang monco? Ngapunten nggih. Cuma waktu namine ajeng pencalonan riyen niku nggih. Nggih istilahnya nggih ndongake makame petinggi-petinggi yang sebelum-sebelumnya niku. Nggih, tetep ya nyekar teng mriku lah. Nggih. Makam-makame tesih sedaya. Tasih. Nek makame sing pertama enggak tahu, Pak. Sing sinten niku lareke Oying Kiat niku. Niku mawon versi sejarah juga ada perbedaan juga mboten. Cuma kalau mulai Mbah Kiting mange ada. Wonten. Jelas ada, jelas. Niku tidak sejarah mange dari orang-orang tua sudah nganu niku. Yen anak turune Mbah Kiting tesih wonten mboten? Wah ngapunten nih silsilah niku untuk durian-durian niku mboten ngertos niku. Nggih. Yen Mbah Kaji keluarga Mbah Kaji wonten. Wonten nggih. Wonten termasuk Pak Suharlin dari Mbah Kaji. Oh, Pak Suharlin dari Mbah Kaji. Yen Mbah Soeb nika wau saking anu nggih. Sedan nggih. Sedan. Berarti mboten wonten silsilah. Wonten silsilah. Saderenge. Tapi wonten anu gadah putra. Gadah putra Pak Carik niku dados Carik waktu niku. Sakniki niku. Ampun tilar sekali. Oh, pun tilar. Waktu mencalonkan kepala desa mboten jadi. Putrane Mbah Songep niku ya. Nggih. Waktu nggih nderek saya anu sama Pak Rubianto kalah. Nggih dawah Pak Rubianto. Berarti pencalonane sabadane Mbah Syukur nggih, Mbah Syakur nggih. Mbah Syakur nembe Pak Rubianto. Nggih. Nggih. Lah proses pencalonan niku Pak Rubianto kali putrane Mbah Soeb niku nggih. Tiga orang waktu niku. 3 orang. Mbah Bini, Pak Bini tentara niku nggih. Pak Lie Pak Rubianto piyambak, lek sama ponakan. Lek sama ponakan. Nggih, sama Pak Mahfud niku. Satu namine Pak Mahfud niku lareke Mbah Abdul Syakur niku, Pak nggih.
Terus yang periode yang kedua periode Pak Rubianto kedua niku Pak Rubianto sama Palike malih piyambakan. Kali Pak Bini mau. Nggih. Niku saingan murni nopo settingan, Pak? Saingan murni niku. Saingan murni. Walaupun kali Pak Lie nggih. Sampai berdarah niku Pak bari pasana niku. Niku main angkatan niku. Oh, Nggih sampai. suasananya pripun? Pak? Wah, mencekam niku. Mencekam. Mencekam. Setelah kejadian itu nggih wonten korban. Warga saling serang. Warga saling serang. Nggih, Pak, pendukung. cerita sedikit Pak suasana pencalonan Pak Rubianto yang pertama. Panjalan pertama. Suasana ini pripun? Atau yang periode kedua? Suasananya ngeten nggih. Untuk pencalonan karena Pak Rubianto niku nggih termasuk tokoh dari adik Mbak Ismari ini keluarga besar, makanya nggih keluarga besar nggih termasuk Mbah Bini yang tentara Pak Lie ini wau. Tapi Mbah Bini kan selaku dari aparat. Waktu itu Koramil Pancur. Namanya Koramil ya. Pak Bini sendiri punya anak angkatan semua. Terus dari kekuatan angkatan ketinggalan di tinggi ngepres bahasanya kan niku. Waktu ini nggih serati sengit nih. Kedua malam nggih sengit mulai. Mawon. Suasana malam Sampai jam malam mencekam Mbak waktu niku Mbak. wonten anu mboten pemaksaan apa? Wah ngoten niku nggih. Waktu niku kula nggih tasih dereng nggak ada hak pilih kula masa. Nggih niku sejarah sing riyen. Terus kejadian Pak Suharlin sama Mas Resmono nggih. Mas Resmono niku nggih keluarga saking Pak Rubianto, keluarga mriku. Nggih tesih family cuma waktu niku menjabat dari KUD Pancur niku. Yen Pak Suharlin niku calonnya pinten, Pak? Kalih sama Pak Resmono. Pak Rismono. Nggih. Yang pertama. Yang pertama. Nggih. Pak Suharlin niku ya 2 periode ya? 2 periode. Ini mau nggih kula tetep BPD. Terus BPBD. Nggih, soalnya riyen nggih. Pencalonan pertama yang jadi Pak Suharlin nggih. Nggih, kali Pak Pak Rismono. Resmono nggih, Pak Terus Suharlin. yang kedua Pak. Kedua Pak Suharlin sendirian. Pak Suharlin sendiri. Nggih. Calon tunggal. Tunggal nggih. Berarti sama ibu bisa deh. Sama keluarga. Bersama keluarga. Didampingi Nggih dampingan. sama istri. Istri, apa? nggih. Oh nggih. Yen periode jenengan pertama niku pasangannya kali sinten? Kalih Bu Duniati. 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 Keluarga napa mboten Pak niki? Nek sing jaler niku nggih tasih kalih keluarga kalih kula duka niku pernah napa termasuk palah niki. Duka pernah napa tapi ada hubungan pokoke. Ada hubungan. Nggih. Itu persaingan Dari Mbah. murni ya Pak? Persaingan murni nggih, persaingan murni. Ibu Duniati. Nggih. Riyen periode pertama jenengan dari jumlah suara dapat suara berapa Pak? 1095. 1095. Iya. Ingkang Pak Ibu Dun Duniati 350 nah. 305. Menang telak nggih. Nggih. Keren jenengan. Nggih, mboten keren kok kan nggih. Iya didadekno sakit to, Pak. Oh, ngoten. Bahasane sakit ya. Nggih, tapi niki jumlahnya kathah ya. Nggih. Berlipat-lipat. Wong kula pencalonan niku nggih cuma duit 5.000 serwani ngene, mbah duit liyane kok tidak ngerti ngoten mawon. Napa angsal sabdo Pandhita Ratu Ngapunten pokoke niku Mbah sinten wae? nek biasane nek Abdul Syakur. wekdal kula tesih kajengan, tesih kayunan, nggih nate guyon-guyon kalih Senso Pandan niku.
sampe melok nyalon. Nek ora calon sing apik ya melu. Akhirnya wantuk ngoten niku warga do nyegati ngoten. Kalau jawabane nggih insyaallah terus hari-hari niku akhirnya nggih. Wayah hari tak go apa. Terus kadung insyaallah akhirnya guys. Oke ngoten mawon. Dukane basane glundung dukane apa? Periode kedua kali sama anak. Oh, sama anak sendiri. Pertama yang Mbak Ahmad Habib Ridho nih wow. Ahmad Habib. Dapat suara berapa Pak yang periode kedua? Oh, 100 supe kula Pak. Nek lareke kula wekdal niku 100 pinten nggih. 100 lebih gede lah. 100 Nggih. Selebihnya nggih kula niku. Nggih sebagian alhamdulillah nggih do datang mange. Terus ini besok periode ketiga lagi. Dalam untuk periode ketiga mangke niki generasi muda nih Pak. Oh, karena tesis saya kan. Ini generasi mudanya pun doangan Pak. Mau ngebel dari belakang Pak. Ini ada klakson mau ganti Pak. biar canggih sesuai kemampuan sekarang. Metodenya saat ini kan nggih melalui lewat nih Pak. Digital nih kan ada perubahan. Mangke sing kaum sepuh mendukung ngoten mawon. Yang penting untuk kebaikan masyarakat ngoten mawon.